lakuning padha jek-jekan. Wis pirang-pirang dina iki kok alas glagah wangi kene hawane panas. Akeh para jin-jinan priprayangan engklek-engklek balungan tandak balaning siluman padha sambut cebut marang Kanjeng Ibu Dewi Gendrawani. Kejaba saka kuwi Kanjeng Ibu Dewi Gendrawani ngimpi ora kepenak ana sajroning pangimpen alas glagah wangi kene keblabake banjir bandang tanpa sangkan nanging eloki banjir bandang kang ngelem daratan banyune ora butek kepara bening truta anggota wangi anjane mono sing arani impen pimula kembange wong turu ning yen tak rasa impen iku mono sasmita saka Gusti sing gawe urip supaya umat ana ing alam donya kabeh padha pasrada. Ya, yen pancen dilakoni para jin setan piprayangan para bangsaning siluman sing padha jaga ana alas glagah wangi. Ayo padha kumpul ana papan kene. Ayo padha kumpul padha jaga-jaga mbok menawa ana mungsuh kang bakal ganggu gawe marang katentremaning bangsaning jin-jinan piprayangan. Panjenengan ingsun aku rembah mayit bakal kiprah para pasundan rapat joget wulu-wulu. Ayo padha kumpul hari kene dijaga alase.
Yo kakang aturake gumitan lurus. Ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabaratna ya iku bagianipun wong melek sabaratna perwakaning carita maksud tunggal critane beda panggonane menika imapan wonten ing padukuhan Lumbung Silayur sinten to kang mangkanggani wonten ing padukuhan Lumbung Silayur menika to wirangganipun Kyai Canos Ganduliyul ya orek ya satil ya saruti kudu sawijining dina Sang Kyai Canos anampi sowane satria saking Kadipaten Palembang tanah Sumatera. Putrane njeng Adipati Arya Damar ing Palembang ingkang kekasih Raden Kasan. Kacarita nalika semana Raden Kasan sampun pinundhut mantu dening Sang Wali Agung ingkang mapan wonten ing Ampel Gento Surabaya nenggih Njeng Sunan Ampel pikantuk putranipun Njeng Sunan Ampel ingkang naipun Dewi Mratahingat kaya mangkono sigra anggacita alhamdulillah wa syukurillah menawi kula tingali ngrawuh wonten gubuk kula mriki mrikados momongan kula inggih bendara kula Raden Kasan Den. Lah niki katen Raden Kasan. Sarana jengandika wonten gubuk kula mriki. Ingkang abdi kula pun canos ngaturaken sembah sungkepan ngabekti mugi kunjuk wonten sandhap padha panjenengan pendara kula Raden Kasan Den. Ora to mengko Kakang. Aja kuranging pangapura ya Kakang, wektu dina iki sampeyan ngaturake sembah sungkem pangabekti ora tak tampa Nus. Lah niki mengke riyen iki lho. Kula tak takon karo sampeyan. Ning nuwun sewu panjenengan sampun ngantos duka kalih kula nggih. Sebabipun menapa? Ingkang abdi kula pun canos ngaturaken sembah sungkem pangabekti. Katur dumateng momongan kula inggih bendara kula Raden Kasan. Kok mboten dipun tampi kula lepat kula niku nang mapan wonten pundi teh? Nuwun sewu niki nuwun sewu.
Sebabipun menapa kok panjenengan boten kersa nampi sembahipun ingkang ngabdi kula pun Ahmad Sucanus niki. Menapa nggih kula nyuga rawuh panjenengan ngaturi suguh lungguh gupuh kirang nuju proning penggalih Dek. Upama nggih kula ngaturi rawuh panjenengan ngatur rawuh panjenengan suguh lungguh gupuh kirang dadosaken nuju proning penggalih babar pisan kula nyuwun pangapunten ngeten. Amargi menapa teng mriki niku namung manggon wonten ing padusunan ngeten. Ana paribasan desa mono adoh ratu cerak watu adoh lonceng cerak celeng ngeten. Bilanipun menawi panjenengan kula nampi rawuh panjenengan kirang dadosaken nuju puraning penggalih kula nyuwun pangapunten ngeten. Kakang Canus kakang ora babagan kuwi ya kakang. Apa sebabe wektu dina iki sampeyan ngaturake bekti kok ora tak tampa Nos? Sepisan yen to dipitung babagan umur isih tuwa sampeyan katimbang aku kakang. Mula kuwi Nos, siku denda apa sing bakal tak tampa? Ora apa sing bakal tak sandang ing ngatasé kasan aku bocah wingi sore. Nampa sembah wong kang kaya sampeyan, mongko sampeyan kuwi wong tuwa kakang. Dasare sampeyan kuwi mala panca kaki tegese wong sing paling tuwa dhewe ana sak tanah Jawa kene, Mas. Mula kuwi mbok menawa ana wilangati aku ora keduga nampa kakang. Mula kuwi kakang aja kurang pangapura. Wektu dina iki sampeyan ngaturake sembah bekti ora tak tampa ya Nus. Lah niki permasalahan teng mriki niki. Lah niki kula tak ndonga karo panjenengan nggih. Ning aja dikira kula niku arane niku nuturi karo sampeyan babar pisan mboten Dek. Niki blakotan terus terang sejatine kahanan sing dumadi ana ngalam Padang ki yo mung rong perkara ngeten. Ana awan, ana bengi, ana wong lanang, ana wong wadon, ana bendara ya kudu ana awan ngeten. Aja meneh kok wong urip ana ngalam donya, senadyan to besok ning akhirat. Ning akhirat niku pilihane ya mung gur loro, swarga apa dene neraka. Lah niku. Lah sekarang kita jagating pakeliran iki. Teng jagating wayang niku debok niku jane ya mung loro jane ta. Lah niki ana papat punggul ke 10 kuwi ben sing pingane ben katon dawa arane. Lah niki filsafate debok niku mung loro, debok ngisor karo debok dhuwur. Niku pralambang utawa gegambarane urip ana ngalam donya. Kon milih kahanan rong perkara dilangkung kiwa kalih dilangkung tengen, dalan kanan kalih dalan kiri. Dalan kanan ku gambaripun ana surga dalane munggah contoh sing gampang. Wajine subuh-subuh adem-adem. Aripo kaya ngapa? Ngantuk kaya ngapa? Sayah kaya ngapa? Nek wanci subuh kudu tangging nglakoni salat sembahyang 5 wektu, madhep mantep kiblate panembah 17 rakaat lakonono. Niku mboten kosong niku rekoso Dek. Tangi subuh adem-adem sembahyang niku rekoso. Luwih-luwih sing bar dadi manten anyar. Nah. Niku rekoso niku rekoso. Nek tuwaja nggone nglakoni swarga papan gununge. Lah ngeten. Lah kosok wangsulipun dilangkung kiring. Nek diambah niku tumurun ngegleng kepenak dalane medhun, contoh sing gampang. Maghrib pancine. Lah wong kancane padha sembahyang, ana sing padha ndres, mas ning warung hoha-hoho karo nyengkelang botol jajali bisa. Lah nek ditutuk-tutukake niku neraka papan gununge. Lah nuwun sewu Den, lah kadhe kahanane jagat niku ya mung loro, ana awan ana bengi, ana bendara ya kudu ana awan ngeten. Senadyan kula wong tuwa, sampeyan ku bocah enom, ku gandeng kula iku dadi Ponokawan. Ponokawan ngaturake bekti kalih bendara niku sampun trep niku sampun jamak limrahipun Dek. Bilanipun
sampeyan aja nganti ragu-ragu, sampeyan aja nganti tiga-tiga, aja nganti walang-ati nampa sembah ngabdi kula pun Ahmad Sujanus. Iya Kakang, yen pancen kaya mangkono Kakang sampeyan ngaturake sembah sungkem pangabekti tak tampa. Ora liwat puja pangestuku mara gage tampanana ya Kakang. Nggih, Den. Awit saking berkah pangestunipun momongan kula inggih Bendara Raden Kasang sampun kula tampi mugi ndadosaken jimat paripe. Lah niki ngeten. Kula iku janjane ya gumun karo panjenengan. Ora tau-taune panjenengan niku rawuh wonten gubuk kula mriki dasare wancine sing isuk untuk-untuk niku janjane wonten rempelu menapa, Den? Perlu. Oh nggih, wonten perlu napa niki, Den? Iya Kakang. Apa sebabe wektu dina iki sajak njanur gunung kadingaren saka ing tanah Palembang ya ing Sumatera ku tumeka ing papan gunungku kene Kakang. Satemene aku kepengin gendu-gendu rasa karo sampeyan Ranos. Mergake sing padha ngundhangake sampeyan kuwi mono dadi Panakawan. Panakawan saka tembung pana iku pinter kawan kanca. Panakawan tegese kanca sing pinter ngilingake marang Bendara. Upamane Bendara maku keblaur nang dalaning kanistan mula wajibe Panakawan kaya sampeyan iku. Weneh ana pitutur marang aku yen to sawanci-wanci minger sing dadi kiblatku ya Kakang. Lah iki ngene Nos. Wektu dina iki sampeyan bakal tak kanthi sowan menyang Majapahit Kakang. Ayo bebarengan lawan lakuku tak jak sowan menyang Majapahit Nos. Kula niki badhe dipun jak panjenengan sowan dhateng Majapahit Den. Iya ya Kakang. Lah niki nuwun sewu. Perlune menapa ing atase kula panjenengan iku wong desa wong cilik kok dadak kraya-raya sowan dhateng kutha gedhe Majapahit niku ajeng napa sampeyan niku teng mriko? Ngene ya Kakang. Manapa sing dadi dawuh Kanjeng Ibu Dewi Kadamsih Kakang. Sejatine mono aku dudu putrane Paman Adipati Arya Damar ing Palembang. Ning sejatine wong tuaku kuwi mono Sinuwun Prabu Brawijaya, ratu ing negara Majapahit Kakang. Aja ngawur sampeyan potongane sampeyan. Sampeyan niku aja ngawur jaman sakniki niku Den. Niki niku jaman modern ngeten. Nek ucap sakecak kleru niku mesti bakal diusut sampeyan niku. Lah kok sampeyan niku bocah wingi sore, wong cetha sampeyan niku putrane Njeng Adipati Arya Damar ing Palembang. Kok sampeyan panjenengan ngaku-ngaku dadi anak Ratu Majapahit niku ketemu pirang perkara ing jejak. Napa sampeyan ora ngerti kondange Ratu Majapahit? Majapahit niku negara sing gedhe. Ana paribasan jero tancepe kandel betenge ora kaya negara ing Majapahit, Den. Duwe patih mawon arane Mahapatih Gajah Permada niku. Nek sampeyan ora ngati-ati, sampeyan bisa dipidana dilebake ana pakunjaran. Menapa malih Majapahit niku nembe gawat. Wektu niki Majapahit niku nembe gawat. Lah kok sampeyan kok kumalancang ngaku-ngaku dadi anak Sinuwun Prabu Brawijaya niku ketemu pirang perkara Den niku, Den. Kakang Canus Nun. Nek sampeyan durung ngerti tak kandhani ya Kakang. Nggonku ngucapi mono ora ngawur ning ana bukti lan kasunyatane. Manut apa sing dadi dawuh Kanjeng Ibu Dewi Kadamsih ana ing Palembang. Nalika aku isih ana kandhutane Kanjeng Ibu umur 4 sasi Sinuwun Prabu Brawijaya Kanjeng Rama Brawijaya ing Majapahit kuwi mono napa ature Jurumujung utawa pendhita kraton kang manggon ana ing Majapahit Kakang. Para pendhita kuwi mono matur nang ngarsane Kanjeng Rama. Yen to besok jabang bae kang ana kandhutane Kanjeng Ibu Dewi Kadamsih ya aku iki yen lair mesti bakal gawe rusak Majapahit. Kuwi ature para pendhita kaya mangkono, Mas.
Barang kang saka iku wangune Kanjeng Rama percaya apa sing dadi ucape para brahmana kakang. Nalika semana banjur Kanjeng Rama paring dukun marang Kanjeng Ibu Dewi Kadamsih. Nalika semana Dewi Kadamsih ya ibuku banjur diparingake marang Paman Adipati Arya Damar ing Palembang minangka dadi garwa Trimanos. Sawise kaya mangkono Kanjeng Rama paring wasiat marang Paman Adipati Arya Damar. Arya Damar iki garwaku Kyai Dewi Kadamsih kang nembe ngandhut petang sasi tak paringake marang sliramu. Ning eling-elingen besok yen to jabang bayi lair ngerti padang hawa kudu temekaning pati. Merga apa ora ngono besok bakal gawe rusak ana ing Majapahit. Kuwi dawuh Kanjeng Rama Sinuwun Prabu Brawijaya kaya mengkono kakang. Sabanjure ngono Kanjeng Rama uga paring dawuh marang Paman Adipati Arya Damar ing Palembang. Saksuwene jabang bayi durung lair Paman Adipati Arya Damar ing Palembang ora kena kumpul bojo satataning priya lawan wanita. Kuwi sing dadi dawuh Kanjeng Rama kaya mangkono. Mula apa sebabe dina iki sampe tak kanthi menyang Majapahit, Nus. Ora ana ceceken rasaku kepengin males sasra wirang marang Kanjeng Rama Sinuwun Prabu Brawijaya kakang. Sowanku menyang Majapahit aku mung kepengin ngaturake bekti marang wong tuwa. Apa to dosaku nalika semana ngatasi bayiku sipating suci lah kok dadak dipateni kakang. Merga saka welasane Kanjeng Paman Adipati Arya Damar mulaku dirukti nganti sakmene gedheku kakang. Ning lairku sing batin aku ora duweni rasa dendam kesumpat marang Kanjeng Rama. Kepara dina iki aku kepengin ngaturake bukti marang wong tuwa kakang. Kuwi kaya mangkono. Manut marane yo Kembang Wijaya Adi Kusuma. Ya Allah, ya Mas temen grantes bareng krungu crita panjenengan Dek. Lah iya saiki dipikir ku dosane bayi niku napa jejal. Moko bayi niku sipating suci sing duweni dosa niku wong tuwa niku. Lah kok dadi wong tuwa kok kepenak gelem berbuat ora gelem tanggung jawab niku jejal niku jejal. Kok dieling-eling bocah-bocah dieling-eling aja gampang cracut terus dalan ya bocah. Pancen ku bener ta sing arane jam 10 awan bar nabuh ki arane ya kesel. Tapi tolong nek jam 10 awan kuwi aja maring menggok maring kos-kosan. Kudune bali, kudune kaya ngono niku lah. Mengko ana lakon anake ikan takon bopo. Ora golek karo sing gemuk. Wong edan ora kuwi akeh. Lah iki ngeten Den, iki nek panjenengan kali kula, sampean kudu sing waspada, sampeyan kudu sing sabar. Pancen lakon panjenengan niku nek menawi kula tingali niku ora sabaene. Lah dosane panjenengan niku apa? Dosane bayi niku napa mung sing berbuat niku sing tuwa jejal. Dirungokake ora nek dirungokake. Turmanipun ngeten, wong jaman sakniki, wong tuwa panjenengan Ratu ing Majapahit kok isih percaya karo gunemane, karo ature para juru nujung ngaten. Mongko niku mung gur ngramal, Kadamsih kuwi bayi sing ana kandhutanmu kuwi besok bakal gawe rusak ana Majapahit. Lah Majapahit rusak apa mboten niku gumantung kelakuane wonge niku jajal. Kudune kaya ngoten niku, jaman sakniki percaya karo ramalan ngarane. Aja percaya sing meking niku arene. Percaya karo kitab Al-Mujarrabat Bental Jemur niku biasane nggo percaya karo nggo bodhone bojone. Wong edan ora iku. Sampe niku bakune Den
menawi panjenengan badhe nyuwun tulung kula diter dhateng Majapahit kula dherekaken ning niku wanti-wanti kula panjenengan kudu sing waspada sampeyan kudu sing ati-ati ngeten amargi menapa Majapahit negara sing gawat Majapahit niku negara sing gedhe kramate lho negara Majapahit nek sampeyan kleru patrap nggih nganti sak kleru tampa sampeyan bakal diburu dilebokaken pakunjal niku mulo sampeyan kudu sing waspada wektu dina iki iya Kakang yen pancen kaya mangkono Kakang dina iki aku dherekno lakuku tumuju menyang Majapahit kejaba saka kuwi sejatine aku ki mono adoh saka ing tanah Palembang aku minggat ora poyang lawan Paman Adipati Arya Damar awit Kanjeng Paman Adipati ora Arya Damar uga ora sarujuk yen to aku sowan menyang Majapahit ora wurunga iki mengko kriwikan dadi grojokan wong guyon dadi tetangisan sing dadekake wedi marang Paman Adipati Arya Damar mbok menawa Kanjeng Rama Sri Prabu Brawijaya iki mengko kebranang apa sing dadi penggalihe wekasan mateni aku Kakang mula dosa ping Palembang aku ndarat ana ing pesisir lor ana ing Asroban aku dibegal dening Jaka Wana lan Jaka Salam ya merga saka pambiyantuning Kakang Pasunan Bonang nganti dina iki aku isih sugeng paripurna aku isih slamet ana ngene Kakang kejaba aku ngaturake bekti marang Kanjeng Rama satemene aku kepengin golek kadangku ya kuwi Dimas Kusen kang kabare dina iki wis jumeneng Adipati ana ing Majapahit jejuluk Adipati Pecat Tandha Kakang mula kuwi Kakang dina iki aja adoh lawan lakuku ya Nus menawi ngaten Den wekdal ditersamake monggo sareng-sareng kula dherekaken sowan dhateng Majapahit ayo Kakang